Nek pancen Barjati ora gelem leren anggone dadi pendhita gelem ora gelem aku lan Kurawa liyane bakal ngobong pertapan sela langit tak dadenge bumi angus. Aja montampir ngatuko yayasinipi netra kocak ngondarandir. Oh. Ayo nek pancen arep wani-wani yo. Krobuten Kurawa 100 cacahe ora bak tinggal loncat. Wah, lena pangendamu tebiak dadamu kelakon randra bojomu Singalena prapteng lalis Artamanu. Waduh. Wes. Mati weh tibakno. Wes, ae bos. Gas. Wes. Wes. Cendro parat. Ayo maju kene. Jen musuh kedek. Maju nek pancen kowe wong digdaya maju. Hey!
Amuk Suramrata Jamrata. Kowe menang mungsuh Kartomarma durung mesti. Durung karuan kowe menang mungsuh Satama. Ayo maju rene. Satama anak jarang tanding karo Munyuk. Hus. Kowe mesti menang karo Satama. Maju. Bendhes elek ora mati-mati. Mati yo ki. Mati ki wis enek mangsane dhewe-dhewe. Ayo. Ti Bawur Jati. Ora sudi menehke Bawur Jati. Ki tanding karo Kridane Anoman. Mati kowe. Tibakno. Wes. Dia. Wes. Wes. Aduh. Wes, buwe. Amuk Suramrata Jaya Melata. Wedian medeni mere-mere. Ngidoni setan ora. Ayo kowe kepleh. Kene wedine meng lo acu. Lo acu kok wedi. Tandingan aku lidane ngacu. Wah, jan kara kena disenggoro macan. Kok dadi truwuk barang Sak gelemku. I love you banget. malah dunal bebek. Ayo maju. Tanding ana Kridane Anoman. Ya kowe. Goleke gaman. Kowe nang kotak kowe. Kowe iki apa ro sapa? Iki lho peladan iki nglatih peladan. Yo. Wis sak gelemmu. Nyo, tamak itu Mbak Tibakno. Olah monclot. Diadamu aja diundang dul mau ganti. Ayo. Prandek puno ning kono Olaf I love you nek kan kira diajul pisan modar isin kowe. Wah, jan wis ora. Mati Tibakno. Yo, yakine. Sesek ora? Ora. Lah kowe wis ngantem apa urung? Bajigul ngece. Ku tak tujeles kaya ngono kok mletik. Yo, tibakno. Golek liyane sing empan. Wah, jan wis. Wis ora sah kowe linggo bae. Gepuk palu cilik. Yo, tibakno. Modal Nyo, sirahku sisan. monclot gundulmu. Golek liyane. Wah, jan wis iki palu. Palu apa ta iki? Cuduk kelis. Yo. Tibakno. Modal monclot biadamu. Tibakno.
Wah, baju kula lampan. Iki gadane Citlaksi. Ngawur gadane kancane Dinggo. Men Yo tibano. monclot ndasmu. Godo kok mengkilap. Mbok bal Dinggo. Golek liyane. Wah, jan wis ngelekoco iki. Nah ora aku lah ngetokke cendataku sing ampuh dhewe. Kiai Senso. Kuwi senso saka ngendi? Iki ndicik nggon aku. Heeh. Terus dituku Pak Jadi, bali-bali ning nggon aku wis dilut-lut kaya ngene. Wah, jan kaki nek wong nganggo ora iso primpen ora iso ngati-ati. Wis gak tibakno. Wah, jan wis mati kowe. Tibakno. Uyo kene wi. Cekele ngancing. Wong senso nganggo seker. Wah, bocah ki lah ngerti mecen. Wah, jan Tibakno meneh. Uyo kene. cekele ngancing meneh. Kowe omong karo juraganmu. Nek kowe pengen sukses golek alat meneh. Wah, jan wis. Ngetungke julagan meng sing dipenke meng madang. Sing dipenke meng nyate buki 6. Wis ora kajar nek kaya ngono calane. Ngomong. Nyo, Tibano pisan meneh. Nek nganti aku babak kulitku aku mau guru karo kowe. iya. Nek iki ngenane gulumu ora mempan tak balekke kalau sing duwe. Iya. Tandingono klidaku pilman aku. Tukang tebang handal. Tibakno. Ngancing terus sekere ngono. Wah, jan wis iki. Tak naik modal. Ngomong karo juragamu kon golek alat sing apik. Juragan pahit. Kon goleke cenco lagi digolekke cenco amok ngono kok kek. Kowe iki dadakan ya. Wah, jan wis ora. Man ketiwacan man, anoman ngamuk man. Akarep. Pejah kula man. Karta marma mungsuhmu sapa? Mangsah kula senes menungsa. Lah sapa? Mungsuh kula munyuk Anila. senes. Lah sapa? Sugriwa. Senes. Dede man. Munyuk putih Hanuman. Lah iki kethek tuwek ora modar-modar. Kula ken mati turene nek wis entek batune. Wah, ngrungokke le omongan kuwi nglarake ati. Pun kula semanggaken. Kowe kok kalah karo munyuk kowe iki menungsa lho. Kowe iki pangeran Pati Ngastina, kowe iki sing dijagake karo anak Prabu Duryudana. Nyatane kalah kowe. Sampeyan kuwi dadi juragan ming ngepenke nyate kok. Tenagane diting keleler ora sebae-baene. Nek rumangsaku aku ki ya ngopeni tenagaku le tenanan entukku ngopeni tak rewangi bangkrut. Sok senengane mujek-mujek awake dhewe ngono. Bangkrut tenan bingung kuran. Iki posisine nang kene ngono lho. Iki nek bar perang ki iwale. Pejah kula man. Satama mungsuhmu sapa?
mungsuh kula Anoman. Wewe iki anak jaran kok kalah karo kethek Gus. Mboten sah ngece, Mas. Sampeyan nek kula critani lakone sampeyan dhisik iki jijiki tenan. Pun kula semanggaken. Nyatane kawon nggih kawon. Senane kosok maido wae. Wah, pengarep apa kaya ngono kuwi. Man, piye? Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula Man. Terus kalah pemenang. Mboten enten sing menang, mboten enten sing kalah. Lho kepiye to kok kaya ngono iki? Kula tamani gaman napa-napa mboten enten sing ngempan. Sampai pada akhirnya saya senso. Senso paringane jenengan iki lho Man. Lah iya. Kain dhisik ya saka kowe kok le. Kok sampean kaki kula melih? Tak balekke mergo kae sekere kerep ngancing. Biajigol wong tuwa latatanan. Balekke mergo sekele ngancing pun mang padoske mulih kula ora gelem ngetutke sampean. Nek kaya ngeten calane. Ya wis. Sesuk tak yasake meneh. Ngoten wong kok sing penke ming Madyang. Nyate lor kretek wae. Sing ngempul kae apa neh. Wah, gak wis pahit Kakang Durna kula semanggaken Kakang. Wah, kuku karepe dhewe. Jaring ratri linangga jangganira kapisanan aneng perang Brontoyuda kandang gluduk manyar-manyar semolanti semolole lole apa kowe ra wedi karo Sata Kurawa Kesmana? Bola kok ngono kok dienggo. Sampeyan ajeng pripun kok ngamuk kalih kula? Kowe wis ngembari pangmasaku, kowe ngembari kadigdayanku. Kok sithik to, iki sing temandang sapa wae iki? Hah? Sing temandang ki Anoman cantrik kula. Anak-anak Pandhawa niku cantrik kula kabeh. Kula ora temandang. Kula niku wau niku enten pertapan niku ming Madyang. Ngoten. Wah, apa kowe ora wedi karo Kurawa Semara kae sing isih akeh. Halo, delok ning sapa kae? Ha. Apa kowe ora wedi? Ora wedi kok. Kae semono kabeh kae. Wis do teler kabeh. Wong teler kok dindel-ndelke. Sing baku kowe gelem leren melehmu dadi pendhita apa ora? Kula urung kesel, urung arep leren. Ngono. Tur niat kula niki apik, mboten ngerugekke jenengan jan-jane iki. Wong niat kula niki ngendhake kemaksiatan, ngoten lho. Saiki ngeten mawon. Gandeng kula niki mung pendhita gunung, sampean kula jak adu kepinteran. Kepinteran apa? Werep.
nakon kaku bab weton ora usah mundur-mundur. Weton kula apal kabeh. Senin. Nek Senin ki 5. Nek Selasa ki 7 ngawur, Senin ki 4. Weh, heeh, Ding. Kewalik kaya. Saniki kula tak takon mawon, niki arane napa? Hah? Gitik Maruta. Gitik cuthik saka kayu. Maruta. Angin. Iki tibane ning endi? Sak karepmu. Wah! Ora-ora gluprut kabeh raiku. Oh, takoni Dipate. Gitik Maruta. Gitik cuthik sega kayu. Maruta. Angin. Tibane sak karepmu. Bus. Ngidoni sak karepe dhewe kualat. Tuaku mbane sampean. Oh, pancen bawor jati kecah. Cah kucluk kae. Kucluk-kucluk kok medhok pendhita. Ayo men sak karepe. Njur iki kepiye nek kahanane wis kaya ngene Kakang? Oh, Kurawa tetep dikepiyake. Ngubengi pertapan Sela Langking. Aja nganti ana sing oleh mulih. Oh, ngono. Heeh. Didelok kaya ngapa le. Bawor jati dadi pendhita. Ngono? Nggih. Nek meng gayane meng tebang ya ora sida. Mulih wae Kurawa. Didelok sepira kadit gayane Bawor Jati. Nek pancen arep ngembari karo Begawan Durna, nek wis cetha-cetha bakal ngembari karo Begawan Durna, diobong pertapane. Ayo Kang, ngobong. Kusike ta, kusike urung wayah ngobong iki. Oh, mawut kabeh ora. Jur karepe kepiye? Kurawa ngupeng pertapan. Oh, ngono. Heeh. Aja nganti ana telik Mangindraja sing merajal saka selaning garu. Ayo nek ngono tak derekke Kakang. Nganti para sata Kurawa ngubengi pertapan Selangking. Ayo, ayo. Heeh. Dikandani direketi dikebaki. Heeh, Kang. Wis gamelane wis muni. Saknyatane goncang seret winangun
mangkono manjing wonten Kayuwangan Suralaya ya ing Junggring Saluka dadasa kula ing mangke Sang Hyang Manikmaya angenam-nam penggalih ngawuningani gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan dadasa kula ing mangke ingkang ngraka ing sidik pangudal-udal nggih Sang Resi Kaneka Putra ya Sang Bathara Narada arsa dangu kelawan Sang Hyang Jagat Giripati dadasa kula ing mangke kawis tinggal badhe munjuk atur pangandikan ingkang dereng kababaring lisan Mandalun tata trapsilanira ngacamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magamya pranta yen ngandika magawya pranta Mas Trama Sidam Sekaring Bawana Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Berkencang laru dayang mak mong bolong kali codhe sapa sing gawe nangka basak dikapiak karitane lho nyadong jamu timbalanipun Adipati Sang Hyang Manikmaya Adi Guru wonten jauh menapa dinten sak mangke nglempaken para wadyabala nglempaken para hapsara hapsari para dewa wonten ing Kayuwangan Suralaya wonten ing Palemarti Kunda Manik wonten garas menapa ingkang ngraka ing sidik pangudal-udal kepareng sumadung dawuh Kakang Narada lho wonten dawuh sih guru-guru ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan sampun kula rasaken tigang candra menika kirang langkungipun tigang candra menika hawa panas ingkang sumundhel wonten ing awiyat wekasan andadosaken para dewa para dewi para hapsara para hapsari kepelajar saking Kayuwangan Suralaya. Malah menika lho kula niki nggih bingung. Wis 3 sasi kaya ngene kok. Wah, kok iki malah kaya ngene kanan iki wah murat marit duting leler dhewe dewa-dewa. Lho. Inggih Kakang. Mila dinten sak mangke menika kula namung nam penggalih. Kula namung saged ngawuningani gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan Suralaya menika sabab kula mboten mangertos menapa ingkang dados sabab gara-gara menika tumanduk wonten ing Kayuwangan Suralaya. Lah menika lho kula badhe mujuk atur nuwun sewu lho niki nggih. Inggih kula sumanggaken miturut
Kula gara-gara wonten ing kayuangan menika kapérang dados 3 werna. Sababipun Menapa kemawon Kakang? setunggal. Inggih menika wontenipun lemah sangar kayuwangen wonten ing saindenging jagat menika. Inggih. Salajengipun wah lha kula nuwun sewu. Gara-gara wonten ing kayuwangan menika saged dipun sababaken karana wonten pandhita ingkang tapa. Tapa Brata nglampahi priatos. Mekaten Kakang. Inggih. Menika ugi ndadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan Suralaya Diwati. Mboten namung kayuwangan Suralaya, wis sak kayuwangan dadi geger bubar mawon nek wis wonten pendhita tapa enten lemah sangar kayuwaing. Monggo sareng kula taliti wonten ing jagat menika nembe mboten wonten lemah sangar kayuwaing. Menawi wonten tanwurungan namung badhe dipun bedol dening para dewa akarya cagak wonten ing Bale Marti Kunda. Inggih. Lah sareng kula taliti ugi menika dalu menika dinten samangke menika wonten ing jagat menika mboten wonten pandhita ingkang tapa, mboten enten pandhita ingkang nglampahi priatos. Inggih. Lajeng ingkang pungkasan menapa Kakang? Ingkang pungkasan menika wah. Inggih menika sababipun dados gara-gara wonten ing kayuwangan menika mboten saring jawi amung pamutraing titah sing nglangkungi kelawan kabisaring titah. Tegesipun kados pundi? Contonipun Duk rikala semana Prabu Niwata kawaca mutah wonten ing kayuwangan ngamuk-ngamuk kepengin dados nalendraning para dewa. Lah menika rak mboten badhe kelampahan to ngaten. Sing kula arani kula wastani gegayuhan nglangkungi kabisan nglangkungi kekiyatanipun titah menika kados ngaten nika Niwata Prabu Niwata kawaca menika. Wah kepengin dados nalendraning para dewa nika mboten badhe kelampahan. Mekaten Kakang. Iya. Nanging sareng kula mestani menawi paduka mboten pirsa menapa dados sababipun menapa ingkang gara-gara ingkang tumantuk wonten ing kayuwangan menika kula nuwun sewu bilih kula mestani menika adi guru kirang wasis kirang titis kirang waskita ing SD. Menawi mekaten Kakang Naraja amestani ingkang ngarayipun jagat Girinata menika senes nalendraing para dewa mboten ngaten mboten wah salah paham iki wah kali kaya ngene carane iki angel ngandani wong-wong angel kaya ngene wah wis ben watakan wong iki siji-siji wah mboten kak ngaten menika mboten ing atasipun panjenengan menika nalendraing para dewa kok mboten pirsa kalih mubah musik para titah nyatanipun kula mboten saged ngawuningani wonten menapa ing jagat menika wonten menapa wekasan saged ndamel gara-gara wonten ing kayuwangan. Walah iki isa nek kaya ngene jenenge iki isa disebut dewa ora wasis iki kaya ngene iki. Ngaten? Inggih. Menawi kula mestani mriku panjenengan menika sanes mboten cocok menawi dados didadosaken nalendraing para dewa sebab mubah musing para titah kemawon mboten panjenengan mboten pirsa. Ngaten lho. Menawi mekaten menapa ingkang kedah kula tindakaken. Lah kula mboten ngertos nek menika kayane kanane kaya ngeten niku kula mboten ngertos. Sambunge piye niku kula mboten ngertos. Indra wonten dawuh. Mbok menawa sira pirsa apa ingkang dadi sabab gara-gara ning kayuwangan ana ing alam donya utawa ana ing jagat segedhik kathah kula menika pirsa dhateng menapa kemawon ingkang kalampahan wonten ing jagat raya menika Rama Bulun. Iya yen to pancen kita pirsa, yen to pancen kita mangerteni margake maju nyaketa kelawan panjenengan ulun. Matur kalawan panjenengan ulun sing tetela apa kang dadi sababe kok dina sak mengko kayuwangan wis ana tigang candra krasa gara-gara ana hawa panas pekasan bubarake para dewa Indra nun ngestakaken dawuh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi enggone mianggali ngangkong baksi mebar susu angin ngendi nggone
ana pandhita tapa ngrangsang kayangan Mrawi paduka Kanjeng Rama kula nandhangu dhateng ingkang putra pun Indra pun Surapati. Dinten sakmangke menika kula namung badhe matur bilih sakmangke wonten ing jagat raya menika wonten salah satunggiling brahmana wonten salah satunggiling titah ingkang madeg brahmana ingkang isinipun wedharan ngilmu salah satunggiling brahmana menika inggih menika ngawisi badhe numpes kelawan tindak maksiat tumindak molima yen kita mangerteni sapa kang dadi peparape begawan kuwi mau menawi boten sisap anggen kula naliti wonten ing jagat raya menika pendhita kala wau peparap begawan Bawur Jati. Wah, lah Jati iki wis ulah meneh to. Wah, kendhisik kaya ngono wae belinge ra semene. Bawur Jati Mulun. Nggih. Bawur Jati, sanes Jati. Oh, Jati. Sanes. Wah, lah wae Jati sing mulang ngono tak parani. Arep tajak nyate. Panjenengan menika dewa kok sampun kados ngoten. Menika ingkang dados sabab Rama Pukulun. Tuntes sakmangke kersanipun Rama Pukulun kedah kados menapa kula kantun nderek menapa kedah tumurun ing jagat raya naliti leres napa mboten ingkang dados pendhita menika inggihipun begawan Bawur Jati. Yen to pancen kita pasrah kelawan panjenengan ulun dina sakmengko yen to pancen kuwi kang dadi sabab gara-gara ning Kayiwangan kepiyakna barisaning para wadyabala Hapsara Hapsari wadyabala dewa ngebyuki ana ing pertapaning pendhita kuwi mau menawi paduka andhangu bab pertapanipun Begawan Bawur Jati menika naminipun pertapan Sila Langking. Iya kandhenan panjenengan ulun ngawis sangjaning para wadyabala ngebuyuki marang pertapan Sila Langking non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kowe bocah cilik Indra. Sing gawe walah kok ora tak elinge mau karang wong tuwa lali wah wis tak tutke lagu jantramu di guru kula tutke ning nganti wonten napa-napa wae kula mboten tanggung jawab kula tampun pirsa kanan wonten ing jagat mriku kula tutke Adi Guru.
ayune Purwasa jati pangira jagat kodhong kinarya rumambi kapratapaka kembang lintang salaka langit wasurya lanteng asirat pun lan udan bocah akasa bengkah pratiwi oyote bayu Patra iler-iler tanture wasuwiler ijo royo katon sela blekithik. Wah Simbah Yasa gamelan. Ya nggo ngregeng-regengke kahanan pertapan. Heeh, Mbah. Wes do tak cangketake meneh. Mergo aku nyumurupi kahanan pertapan Sela Langking, lingkungan sekitar wis rada ayem. Heeh, Mbah. Nek ya muga-muga nek kan Simbah ki duweni gegayuhan pengen brasta tumindak molima. Heeh. Nek wong duweni gegayuhan ki mesti wae bakal ana pacobane. Ah mesti itu. Saka cilik tekan gedhe. Iya. Contone kaya iki mau. Lah iya. Wong aku ora ndek niat apa-apa, niatku ki mung kepengin supaya titah ning alam donya ki leren le tumindak maksiat kaya ngono-ngono kuwi. Lah iya. Aku ki cocok karo sing digayuhke karo Simbah. Heeh. Piye man lehmu temandang? Pangestunipun kula saged unggul kaliyan Prasata Kurawa. Kae
Aku ora takon kowe unggul apa kalah. Lehmu temandang ngundurke Kurawa ki kasil apa ora? Inggih, kula saged ngawonaken prasata Kurawa. Aku ora takon Kurawa kalah apa ora. Aku ki mung tekon Kurawa iso mundur iso bali ning pusate kono apa ora? Hah? Kurawa iso bali ning negara Ngastina apa ora? Sareng kula taliti Begawan Durna kalian Pati Sengkuni menika nganti Kurawa ngebuyuki kawontenan pertapan Sila Langking. Wah, jan mulo kok hawane panas. Oh, simbah kok pirsa. Oh, lha karang ora ditepasi aku. Iki ketiga ngene kok udan. Ya wis ora apa-apa. Wah, donge kok nandur jagung. Heeh. Diselke saka kali malah udan. Ha, mati kabeh. Wis ora usah sambat simbah ki pendhita ulur jagung barang. Aku ki ya wong tani. Saora-orane nek kasil ki ya tak dol. Oh, Nggo nukokke montor anak. heeh. Lho kripten ning omah. Kuwi mergo lehku adol jagung kuwi tak critane. Iya, kayak ki arep ngopo Mbak nek wis kaya rasane kahanane ayam kaya ngene iki arep ngopo? Ya nggo ganti gara-gara mergo iku ora nganggo gara-gara. Oh, lha ngono diurak penonton. Men durak ya men. Ora apa-apa. Iki ya jagongan santai. Iya. Karo ngenteni mbok napa ana pacoban meneh. Lah iya, Mbah. Ya meng kowe sing iso takjak ngobrol wong iki karo aku basa kabeh. Angel basa ki. Aku ya arep mbasane iki wegah. Ngatasi aku ki pendhita ki kabeh ki cantrikku. Lho, ya ora usah sombong. Aku ora sombong kuwi kenyataane. Iya. Aku ki jane ki ya kepiye ya Wis ora usah curhat to, wis kek diaturke apa wigatine. sampean satriya ngomong curhat ki saka ngendi? Ha ya sakploke aku suwita karo simbah kuwi basaku mawat-mawut. Ngono lho. Ning santai to, ning kowe pendak dolan karo aku tak ampirke ning lor kretek seneng to? Wah, seneng banget aku. Wah, iso nyawang bakule barang. Kowe ora ya mung elek to niate. Oh ya ora kuwi ya mergo simbah. Bot-bote ngetutke simbah. Heeh, tak rewangi bangkrut. Ya aja bangkrut muga-muga kuwi ora lokak malah kepara kebak. Heeh. Iki nadan kahanane ayam kaya ngene, Anoman Wonten dawuh, Raden Gatotkaca, wonten dawuh. Raden Antarmeja, Antarja. Raden Antarja. Iki awake dhewe kudu tetep jaga-jaga kahanan pertapan supaya aja ngasih ana telik Mangindrajala sing mrojol saka sela-selane Garu. Ngono. Dijaga supaya aman kahananing pertapan Sila Langking cantrik-cantrikku kabeh. Miat langeneng kalanggiwan aklar pandanmu ancar tinaner kakoneng surem sorotetan padang kasur lan pacaring ponaming gekono dasaring mungsa katiga katrenjo raipun Sang Hyang Manikmaca mlor saking dirgantul akeh cingak sang para cantrik. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon alir genjang alis riseng maweh gandrung sabaran katul wukir moyak mayek saking tias balewur ngopo mbah Serak aku.
Lah ya ngopo? Wah, wis suwe ora nyate kok malah ketekan dewa. Ora pangling kuwi rak pukulun manik maya. Lah iya. Aku ora basa karo kowe ora apa-apa to. Ora apa-apa. Donge iki aku ya basa ning gandeng aku ora iso basa ya wis. Heeh. Pukulun nadyan kula ingkang abdi pun Bawor Jati Bawor Jati ngaturaken sembah sumangka ming mangabekti kula kunjuk. Iya iya. Apa kuwi tukang peparep Begawan Bawor Jati? Nggih, pun kula aturaken kula Bawor Jati. Iya. Dene kang dadi wigatine kita madeg dadi pendhita. Kula kepengin brasta angkara murka. Kula pengen ngilangi tumindak molima saking alam donya menika. Ning pakarti kita ingkang kaya mangkono dina sak mengko gawe gara-garaning kayiwangan. Para dewa bubar mawut ora kira-kira merga saka pakarti kita sing madeg dadi pendhita. Waduh, iki kok pacobane tumpuk matumpi tumpa. Tumpik matumpa-tumpa. Ora saru kaya ngono kuwi, Mbak. Iki kleru hurufe. Tumpuk. Karo iki cedhak. Iya. Wah, jan wis pacobane kok mawarna-warna. Ya wis pancen nek wong arep sukses iki kaya ngono kuwi, Mbah. Lah iya, aku les. Iya. Sak karep-karepku. Iya. Nuwun sewu pukulun, kula niki janjane mboten gadahi niat sing kados ngaten. Ning nek pakarti kita kaya mangkono padha karo kita bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kula mboten gadah niat ajeng ngembari kalih kekuasaane jenengan. Ngoten. Kula niki meng kepengin brasta angkara murka sing sakniki niku pun ngombro-ombro wonten ing saindenging jagat menika sakniki pun kathah. Pun merajalela. Iya, terus kepiye? Lah, kula niki nyumurupi kok Kurawa kae kok kaya ngene. Lah kok jagat ki dadi akeh sing padha tumindak molima. Wah, lah jebule pusat permaksiatan ki ning negara Ngastina kabeh. Lah niku pengen kula hancurkan, kula ganti dadi papan manembah. Kabeh kawulane kula jak tobat. Soto babat tuh. Apa tobat ki mandheg maksiat. Kuwi kayake ora ngerti kok arep njlentrehke. Ya wis sak kecandakku. Iya. Ning padha karo kita wis ganggu katentremaning para dewa. Lah kula ganggu nggih napa? Wong kula nggih ora njaluk dana Prabaya kalih sampean. Wong kula ya ora ngutangi sampean. Pripun to? Kita wis ganggu katentremaning para dewa bubar mawut. Ah bubar mawut ki urung mesti niku. Ngoten to. Apa wing sak kula niku meng pendhita gunung ngibarate kula niki pendhita sing cepete bab ngilmu kasampurnan ngilmu kanuragan. Lah kok teko sampean ngarani nek kula niki ngrusak katentremaning kayangan. Nek ngoten niku rak napa mboten mung sampean gawe-gawe. Hah? Mung sak kula kok iso nganti gawe gara-gara kayangan diwane bubar mawut iki. Paling ora nek gara-gara kayangan ki meng hawane panas. Nek sumuk terus docul klambi. Widodarine barang ya. Ora kuwi sampean ki brahmana ndikane kaya ngono. Ora, iki tak selani guyon nggo ganti gara-gara. Wis sak karepmu. Nek sampean tetep nuduh kula sing mboten-mboten ndakwa kula sing ora-ora nuwun sewu kula mboten bakal leren ngen kula dadi pendhita. Ning yen kita ora leren nggon kita dadi pendhita, ulun mboyan nrimakake. Mboten trima mboten apa-napa, sing penting kula trima. Ngoten lho. Sing penting kula bahagia, kowe rasah ra apa-apa, gampang. Ngoten lho, kaya story-story weane kok. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun. Kula niku ketriyen mboten wedi kalih sapa-sapa. Aja kok jamak lumrahing menungsa. Nadyan dewa medun. Lho saiki wis medun ta iki. Kula mboten bakal wedi nek posisi kula bener waton arepa kudu-kudungan kresek. Pun niku titik. Niku gegaraning gesang kula niku.
yen kita wani kelan panjenengan ulun ayo metu njaba yen pancen kita ora gelem nglareni anggon kita kita dadi pendhita pertapan kita bakal ulun nobong bakal ulun dadi sungsang bawana bakal ulun bumi angus mang metu njaba pukulun malah meniku sak mangke dados geger peneban. Men, kowe wis sago mbantu aku to. Kula meniku saguh mbiyantu nanging menika ibaratipun menika sampun dewa ingkang tumiyup wonten ing jagat menika ingkang temandang menika dewa. Ingkang dados pacobanipun menika dewa. Lah apa kowe wedi? Hah? Apa kowe wedi karo dewa? Gedhe tur dewa. Kenal pot. CB. Mboten kok perkawis ajri kelan mboten derajat kula menika namung titah. Derajat kula menika asta kula menika namung kewan, kula menika wanara. Oh sikik to, Man. Kowe iki ra anake Bathara Guru to? Inggih. Masa karo bapake dhewe ora wani. Lah menika ingkang dados sabab titah wonten ing jagat menika setunggal kedah nyembah marang panguwasaning Dat Kamurwedat angka kalih nyembah kaliyan tiyang sepuhipun piyambak-piyambak utamane tiyang sepuh kula Rama kula gandeng pukulun Sang Hyang Manikmaya menika wong atuwa kula mboten saged. Wah ya wis angel kowe mundur kono. Saestu panjenengan mboten gerah penggalih. Ora ngopo aku sumuk atiku. Iki mau putra-putra Pandhawa urung temandang. Antaraja mengambles bumi tok. Ora temandang, ora nyundul wong. Nyun pangapunten ya. Antasena, Raden Antasena. Piye, Mbah? Aku njaluk tulung kae dewa-dewa diundurke. Ngestake dawuh, Mbah. Wis aku tak tunggu pertapan ngancani Anoman. Yo, njaluk pamit aku tak ngundurake para dewa, Mbah. Ya, sing ati-ati aja ya. Bocah cilik. Pandhita kang kinarya wangsit pinglo kumbang gunjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung saparan katul bukir moyak mayek saking jas balewur widan Antasena mrepeki kelawan panjenengan ulun. Oh, Om Indra Warkop. Hus. Kula niki dewa kita aja sak penake dhewe. Ayo kita nyembah kelawan panjenengan ulun. Nek aku iso tata krama aku wis nyembah karo sampean, Mbah. Mboten. Nek aku iso basa aku iso tata krama aku wis nyembah wingi-wingi ket dhisik ning gandeng aku ki dilairake kanthi kekurangan ya kuwi aku ora iso tata krama, aku ora iso basa, aku ora iso ndodhok. Paripaksa sampean kudu nrimo minangka dadi
Dewa sampean kudu nrimo. Ayo Di. Wenehno bukan baru jati kelawan panjenengan ulun. Mergane apa kok terus njaluk Simbah Baur Jati arep kapake? Yen to pancen ora gelem ngurungake niate Brasta tumindak Molimo. Yen to pancen ora gelem nglereni anggone dadi pendhita. Ulun sing ora nrimakake Tantri manis sampean. Hah? Anane Begawan Baur Jati ndadekake gara-gara ning kayangan. Ya saiki adu anu wae. Adu pitik. Hus. Kita aja kaya mangkono kita kuwi satriya. Ora aku mung guyon. Saiki sampean njaluk piye wae tak ladeni. Ning nyuwun sewu nek aku kepeksa wani karo sampean. Sampean ki dewa, aku mung menungsa lumrah. Aku mung titah ning nyuwun sewu, aku can ora iso tata krama, aku can ora iso basa. Ayo, kowe njaluk apa wae tak ladeni. Nyuwun sewu nek aku kudu wani karo kowe, karo sampean ulun. Tibakno. Wah, ya. Mati kowe. Ayo. Iki latihan sabetan. Suramrata Jayamrata. Saiki, ha? Dewa jagone sampean si Indra wae, Mang Indra kalah karo cantrikku. Ha, sampean arep pripun? Keparat kita ora tata krama panjenengan ulun. Kula niki posisi kula bener, nek sampean dewa kok pakartine kaya ngaten niku kadewatane ilang, nalendraning para dewa pun ilang, sipating nalendraning para dewa niku pun ilang, mboten wonten. Kosong ibarate niku sampean niku kosong. Yen pancen kita ora gelem murungake merga ulun wis pirsa sapa sejatine kita. Jale kula sinten Mang Bedhek? Hah? Napa kula mirip artis Bollywood? Kita aja clemongan, nek pancen kita wangkot kita aja wani-wani kelawan jagone ulun sing siji iki.
Monggo Mang jagoke. Mati jeneng aku. Men wis nekat sisan kahanane. Semobang Hyang Aruna kang adinetraning muka rapuh sabdaning kokila negara sagatar kini donga nenggung ler musing bini panjang Kapatoking ayam wono Niwang Agung muga ngayumono marang Praja Ngamarta lan saisinipun. Koko Prabu kula nyuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Krana dinten sakmangke kula sampun wantun nambaya ngirawuh paduka ngandika Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Tedhak rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Yayi damel kagiat penggalipun ingkang Raka Indrawati kula sak mangke kula nampi tinimbalanipun paduka Kanjeng
Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Prabu ing Amarta. Ngantos kadene kula gelak-gelak lampah kula tumuju prapteng wonten Praja Ngamarta. Namung badhe kepengin nanjaken wonten menapa ta dene paduka Yayi Prabu nimbali dhateng ingkang Raka ing Ndarawati. Koko Prabu, estunipun kula menika namung badhe ngaturaken menapa ingkang dados geganjelaning manah kula, menapa ingkang dados ganjelaning manah paduka Kanjeng Yayi Prabu. Dinten sakmangke menika Koko Prabu sampun wonten tigang candra menika negari ing Ngamarta kadedenipun Catanyani. Lho. Kok saged mekaten? Inggih krana murcanipun inggih menika payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Klimasada ingkang boten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun. Lho. Werkudara. Wah. Resna kakangku apa? Apa kowe mangerteni ana ngendi dununging pustaka Jamus Klimasada lan payung tunggul naga? Aku ora weruh. Yen to wis weruh, wis tak jipuk wingi-wingi. Wah, sridhek kakangku. Lah iya. Nek kaya ngono berarti cetha murca saka pagedhaning pusaka. Pustaka Jamus Klimasada karo payung tunggul naga dina sakmengko oncat saka pagedhahan pusaka. Mila dinten sakmangke Koko Prabu kula nyuwun iguh pratikel menggah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Klimasada menika lenggah miwah wonten pundi dunungipun payung tunggul naga menika Koko Prabu. Dinten sakmangke saestu ingkang ngrayi Ngamarta namung badhe nyuwun tulung ngersanipun Kanjeng Koko Prabu supados sakmangke ningali nggih menika kaca paisan ngawuningani wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Klimasada miwah payung tunggul naga Koko Prabu. Gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon Ganjang alis risang mawe gandrung Dereng ngantos paripurna ingkang samembal wacana. Kasar geger jaba. Napa teng dadi darunane boten sanes Jawyamung. Sang Hyang Manik moyo tumip saking Dirgantara. Nyarengi cathit kilat rawuhing Sang Hyang Manik waya wau. langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung aduh pukulun dudusan menapa ingkang badhe kula sandhang karana dinten sakmangke paduka pukulun Sang Hyang Manik Maya tumiyup wonten ing jagat raya menika pukulun wonten wigatos menapa Puntadewa wonten dawuh Destun temen ing atase ulun iki dewaning para dewa teka keplayu seka Kayiwangan Suralaya mung merga ana salah sawijining titah sing ora liya ya kuwi mung abdi kita dhewe sing dina sakmengko madeg Brahmana peparab Begawan Bawurjati. Begawan Bawurjati ndadekake gara-gara ning Kayiwangan para dewa bubar mawut nungsang muyang mumbuk bentus ngudel bingung mung merga saka
Begawan Bawur Jati sing madeg dadi pendhita. Mari kedah kados mekaten kula kedah tumindak menapa? Kula tulungana ulun. Ulun njaluk senjata pitulung tumbak kenceng. Aduh Koko Prabu. Kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Yayi. Pandhita ingkang peparep Begawan Bawur Jati menika saenipun dipun taliti kemawon. Menawi katen kula kantun nderek inggih dipun taliti kemawon monggo kula dherekaken bidal wonten pertapan nipun Begawan Bawur Jati menika. Yen kita nyuwun pirsa kelawan panjenengan ulun pertapan ingkang jinggo medhar ngilmu karo Begawan Bawur Jati ya kuwi pertapan Sela Langking. Menawi ten mekaten ulun tumunten sak mangke kula nyuwun pamit anganti ingkang wayah pun Werkudara Bimasena lan Janaka. Iya ya Kresna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Monggo kula dherekaken kulun. Kula dherekaken Yayi Prabu. Inggih. Arjuna semya kangge manungsan kasrepan tingkaing wangsa lek Sanaka. Ya. Ya aku ngerti wis ngerti. Pukulan Manik Maya ki baris kok pertapan. Mesti wae mlayu ning negara Ngamarta wadul karo para pepunden Pandhawa. Antasena aja dadi pepalanging lakuku. Yen kowe dadi pepalanging lakuku, aja takon dosa aku wani karo anakku dhewe. Ora apa-apa kowe labuh karo Simbah Bawur Jati, terus sak mengko aku ki lahir batin nggonku suwita karo Simbah Bawur Jati. Nek pancen kowe ngeyel berguguk utawa waton kowe wangkot ora gelem sumingkir. Tanding ana kridane pamanmu. Ayo. Sapa sing arep njajal, Mak Cilik? Jaluk ngapura lho, jaluk ngapura.
Aduh, Koko Prabu. Loh. Lagi tekan tapel wates pertapan kok kowe wis mundur kalah iki kok piye? Aduh. Mengsah kula sanes Begawan Bawur Jati kula dereng saged nyumurupi wonten pundi ingkang pundi Begawan Bawur Jati wah jan. Kowe ketemu sapa? Kula kepanggih Antasena ingkang sampun suwita kelawan Begawan Bawur Jati. Wah, cah edan. Wah, iki cah wong tuwek. Wong tuwek isane ming bangun apa jenenge? Bangun miturut karo Bathara Guru, bangun miturut karo wong elek. Kowe gelem menehke Bawur Jati apa ora? Kae simbahku, Pak. Arep sampean bapakku ning aku wani karo sampean. Ayo. Bedhae sampean ngongkon aku nukokke rokok susuke dipek dhewe ora entuk tak pek. Ayo. Nek pancen kowe wangkot dadi pupalang ing Werkudara, ayo gage tandingana bapakmu njaluk pangapura nek aku kudu wani karo sampean, Pak. Ayo, mundur. Agene mung tak jadu garus kowe kalah. Garus kok ringkih kaya ngono ora. Ayo maju kabeh, ayo Siwa Ndrawati tak enteni Siwa. Sinayeng manglung mintonaken triwikramanira kanggo mitraning asta. Wah Siwa Ndrawati, wah Antasena, wah ora sah ngira kowe. Bedhae aku wis suwita karo pendhita anyar. Aku lair batin nggone suwita karo Begawan Bawur Jati. Antasena. Piye, Pak Dri? Ora lah kok teko digdaya temen. Adik gurumu teko digdaya temen. Lah ya karang guru kowe wajar-wajarke ora. Ayo ndi sing Bawur Jati kon tekan kene. Sing peparap Bawur Jati ndi wujudane kon tekan kene. Ayo tak jerakake ning pertapan. Nek sampean arep ngerti sapa sejatine Begawan Bawur Jati, Dik.
piye, Pak? Aku ora ngerti. Monggo Bagong urung nyarutangku wis 3 sasi. Ayo sabar kaya ngudi ikhlaske wae. Utange pira to? 5 kilo. Oh, mung 5 kilo ya kok nanti entek kaya ora bakal disaur ya. Bagong iki duwite akeh kok. Aku bingung adimu kae iki lunga nyang ndi, Petruk wajan wis nglarakke ati. Oh, bapak ngono kok lara ati. Mah sabar, Pak, sareh. Wong sabar kasihing Gusti. Ayo digoleki nang endi dununge adimu Bagong cah edan pancen kae. Janeng taluku kadilangit mambang tepasulayan kang amaneka lintang kusuma suryayana sumawur Ngopo sampean ngempet guyu? Sampean sinten? Enten Nalendra Ireng Tunreng. Ngaku sampean sapa? Nalendra Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Lho. Wis ngerti karo aku. Wis, kula niki maca buku. Apa sing mbok waca? 1001. 1001 hari
Ngawur ora. Wah. Ora pendhita kudungan kresek. Wah, iki kresek ada obat. Obat tidur. Ah, saiki wis ngerti to. Ah, sampeyan nek ngerti ya meng guyu ngene iki. Wah. Wis ngerti ya. Ana wong kaya ngene kaya madeg pendhita barang. Sampeyan meneng dhisik cengelmu kuwi. Iku wis ora waya acting. Oh, sesore acting iki kesel aku. Isih betah ngapuran sang kabeh. Isih betah. Bawur Jati. Lho, jangkar karo aku. Iki wis esuk. Wela dalah. Weh, lah pancen saedan iki ora. Pripun? Niat kula niki madeg pendhita niki sae kok. Sinuwun. Niat kula niki mung kepengin mbrasta angkara murka, mbrasta tumindak molimo sing merugikan sak donya. Wonten? Iya, ning apa ya kaya ngono carane? Ana madeg pendhita ki mbok yo nyandang sing apik, pertapan yo sing apik. Pertapan iki sing nggone wiyar, pertapan ki nggone sing apik ora kumuh kaya ngene iki. Karang bekas pabrik. Yakin. Ya kene ku pabrik kompos mula mambule trong. Dadi pendhita ki ya sing apik nyandang sing apik ora kok kudungan kresek kaya ngono. Aku sak kecandake sinuwun. Wah, iki pendhita Begawan Bawur Jati. Iya Werkudara. Kowe nek weruh rak ya guyu to. Wah, aku ora kuat. Aku mung arep merem wae. Wah, karoke suwek. Menelet. Ayo nyandang isi, Mbah. Kowe ku ya sing nyandang sing apik to kowe iki. Karang iki kathokku siji-sijine ya. Wah, jan wis ngono kok sida ra dihargai. Ayo babaru sing sak nyatane. Ora usah dadak kowe gawe-gawe, ora usah dadak kowe reka-reka dadi pendhita ning ngarepe Nata Ndrawati. Nggih pun. Kula kondurke sinuwun. Lah rak ngono to. Nata larata saking kutha saguru kula. Yana mutusa sansri. Pun kula kondurke, pun kula wangsulke niki pusaka. Yo. Aku ngaturke panuwun sesuk nek arep dadi pendhita taren sik karo bendara-bendara. Nggih, nyuwun ngapunten lho niki, saestu lho. Saestu nyuwun ngapunten. Ya wis pusaka tak gawa Bagong. nggih, matur nuwun. Wis ayem. Ayem apa iki seneng loro niki, Den? Apa iya? Niki kula dereng iso badar merga urung enek pengapesan kula sing mriki. Ya wis dinteni wae. Trembelane bocah ora waras. Pengapesanku agri iso badar aku. Mbok yakin.
Dadak dadi pendhita barang iki ngapa? Kuwi kresek ada obatku to. Aku ki wis wong tuwa kudu nganggo obat kok malah kreseke go lunga. Ayo ora nesu, Mir. Hus. Marmir. Ayo. Belajar ora? Belajar. Iya, pose. Wis darane kaya ngene iki aku wis badar, Pak. Lha kok suaramu dadi gedhi? Karena iki bagonge jungkluk. Ayo kowe iki wis dadak dadi pendhita barang apa to, Gong? Kowe sing ora ngrekasake wong tuwa ora. Aku karo bapak 3 dina 3 bengi goleki kowe. Pamitmu meng 2 sasi kowe jare arep kerja ning bank. Bang Plecet kuwi ya. Aku ora kasil kerja aku meng madheg pendhita, gandeng bingung tenan iki, Pak. Yakin aku bingung tenan iki, Pak. Bingung dadak dadi pendhita. Lah kadang nggo ngisi wektu. Wah, jan aku njaluk pangapura ya bawah jan wis. Aja njaluk pangapura karo aku. Tanggunganmu isih sisi to. Sapa Pak? Manik Moyo. Lah kuwi kan adimu tandangono aku tak ngaso iki sesore cangkemku ipik. Ora leren blas iki. Wah, jan wis. Sengane ngrekasake wong tuwa iki ndara-ndaramu barange tekan kene. Siwa Semar aku sing tekan kene. Nggih. Sampeyan dadak manut barang kok dadekke cantrike. Aku timbang ora ana penggawean. Iya, Siwa Semar aku timbang ora ana penggawean. Oh, kayak aku ya timbang ora nek gawean. Gabut aku gabut. Wih, Satria ora kaya ngono kuwi lho. Satria kok muni bahasa modern kuwi dikritik karo pemerintah. Ayo sak gelemku to, Gong. Wong jaman saiki modern. Lah iya. Wis dinteni nang kene Manik Moyo, Pak. Iya. Ketiban dari kaya ngene iki, Pak. Wah, kurang-kurang bejane ki kok mung cemplungke kawah. Dieng, Hus. Kawah Candra Dimuka kawah Dieng. Bagong merga patrap kita ingkang kaya mangkono, merga pakarti kita ingkang kaya mangkono. Kita padha karone wis nerajang waler, nerak pacak, nerajang merbatang. Nggih, terus parengipun badhe kedah napa? Kula mung kantun manut pukulun. Kita kudu ulun boyong, ulun bakal cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Alah, Pak njaluk tulung, Pak. Weh, diantran. Putur. Gaten prayitna semuri reseka bali yung iki apa to jane iki yung arep nyilakake wong tuwa kowe arep ilang-ilangan ndok siji kowe wis ora apik kok dadak disogok-sogok. Iki esuk-esuk ora saru, men. Ora saru iki. Bokongku tok sogoke nganggo gite. Ora bangerane gawean aku. Kowe mau muni piye? Bagong kedah kula boyong wonten ing kayuwangan, badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Weh. Ya. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Tandhi ngono bapakne sik. Bali ora kowe?
Bali ora? Bali! Kene getak ngono wae bali. Bagong wis kanane kaya ngene. Engko sikik Pak iki. Wah, iki njaba isih dikrubut Kurawa. Kon nandangi Ndara Werkudara. Madangi jagat duk mungup-mungup aning sapucahing ukir marbabang sumirat aning sarating surya megolan kuthuk-kuthuk marbabang sumirat Prabu sananira lir surya wedalira wah Caidan ora jlemongan pun jan wah jan niki ngapunten lho nek kula kathah kirange karang bengi niki saestu niki geladan yo latihan ngracik lakon dhewe mawut ben sing penting madang nyuwun pangapunten nek kathah kirange kathah lepate kathah sarune merga kula diajari karo Pak Ipung kuwi senengane ngono kuwi to go ngangger wis kaya ngono kok nyalahke kancane nyatane tenan ngono kok Duk matur nuwun nggih Den ngapunten kathah lepate Suradira Jayaning Rat ulah tekaping Darmastuti sastra mulya memayu hayuning bawana mbabar kamulyaning jati salam budaya